Gawang, gawana. Juana mas. Oh kecapnya cap juana gendong. Oh kecapnya kecap gendong ya. Kecapnya wong rebutan aja nih. Identiknya gendong. Terus diulet-ulet gini. Sak tomat berambangi ya. Ya, jangan yuk. Bentar. Terus bakalannya nasep ya. Empuk banget. Mas ini muda banget ya mas. Kambing muda ya. Cempe mas. Nek model biasa embek, nek cempe embek. Mas kerja panas, akhirnya memang karakternya dibakar, hangat-hangat dipangan. Ora plongo sama sekali. Dagingnya juicy. Ini ngomong saya korban dan sate kambing. Normal main. Budene cak. Mosok lagi, busuk. Kenyil-kenyil iki akhir bulan iki ketake. Ono paket akhir bulan meno. Paket tanggal tua iki. Iki yo segone wakil. Terus cacalannya juga wakil. Terus ini. Aku overall Ivan tenan aku. Satene porsine gede potongane regane mung 50.000 kok iso sing milih lemake sing ora juisine daging awampuke potongane gede-gede sisan nek bakar iki kematengane iso pas kan yo golden gosong iki terus gulene wae kental isiane akeh porsine akeh regane 30.000-an terus merupul banget pol tongsenge full daging karo sayuran kok dagingnya waki regane mung 30.000-an juga dagingnya juicy pedes sedep terus rasa mericone dan ono hin manisnya nek asem-aseme jadi luwih seger kecut tapi kurang pedes nih gua aku tapi bar nyeplos lombok ya pedesan padha ae dadi nek overall aku nek moro ning satene Mas Ivane aku mulai dadi cempe jenenge saka cempe ngono ya satene ya dadi aku sangat approve rak aku banget dan iki termasuk murah meriah cita-cita tercapai rak aku ning Mas Ivan pemain kawan tapi ra kalah tenare iki asem loh asem wah lomboke cacah buek ngene aja balungane iki sikile sapa iki aja sikile ya aja dari dudoe sik seger kecut asin ono manisnya sithik enggak kuwi kurang pedes iki oh iki ono lomboke ceplusan oh lombok ceplusan ya sik tak jajali sik ya empuk banget ya Allah lomboke ya saya suka yang ini porsinya sebenarnya ya ini mobil ya ini saat ini ada orang perempuan gajah orang gajah kuncinya itu ono atine daging jono ono babate ono kupinge apa-apa iki ra roh nek dipangan nyerep tenanan kapan karo go jajal ya iki sebenarnya tujuannya semua sih kereta karwan parah banget parah padahal dia daging semua ini harusnya menang battle ku
sing tanpa lemak. Terus jurune kayak ada banyune kayak encos-encos. Ini doyak macet kok. Seger tenan. Iki teh seger tenan. Segere mak tenan. Mulai-mulai tadi pedes apa ora iki? Kabeh ayam. Gurih banget, empuk dagingnya, gulanya mau yang merupul. Nah, sayurannya bareng nggak? Terus ada kayak bawang-bawangnya nggak, aku nggak ngerti. Sedep. Iki mau piro? Mas, tong saya piro mas? 35.000. Ayo tolong 35.000 lho. Hah? Sepedanya. Ya kan tong tempo. Jenis manis ya. Ini ono manis ya, cuman sedikit. Luwih sedep, luwih kayak ono meritane. Iku luwih kenceng. Tapi tuh ini kayak potong gitu loh. Masa ya? Kontol sedep seger. Enak banget gitu nih. Enak banget kemekel loh. Dari pedas nyeplang lombok. Oke. Lagi pemainnya tongsenge iki jarene sing perlu jarene wong jajali tongsenge Mas Ivan, Mas. Jajali tongsenge Mas Ivan iki tak jajali ya. Nek ndolek kuwae sih kuwental ya. Iki panas ngene. Aku seneng ngene iki bener-bener lagi mateng terus di sajikke ngene lho. Jadi dimasake diadakan. Ono sayuran